Nopo lho. Raine usang kaya rambe nembe. Dijembor nembe pintas. Setrika lho. Tapi ya yo, Pak. Aku kok jomblo akut ya. Apa aku raine pas-pasan? Apa piye ya? Terus nopoe belok ora sekorai. Tapi belok seko keputusan hati menunggu lah ya wadonan saya ini mah belok seko tumbangannya pak duwene ninja ya dicinta duwene supra ya ora dicinta lah nek randuwe opo-opo ya mudaro oh alah panjang ini kok ya. Kabeh urip ning nang alam donya iki. Wang sinawang. Sing enak disawang, rung mesti enak disayang. Koe ninggal aku, sayang sayangi. Luma ninggal tatu ning atiku. Tatu ning ati. Iso pak, waton saiki mah ora numpak ninja, ora dicinta duwene supra yo Tresno kuwi ora sekorai deloke